Iki Mbah Warok iki piye? Ndak kersa munggah, Mbah. Weh, ya enek sampere biru. Iki tapi MC-ne rasa joget to, Mbah. Nyuwun pangapunten niki mboten ngewawahi rasa kehormatan kula. Alhamdulillah kula pikantuk sampur menika kula wakilaken Mas MC. Niki kanca-kanca nderek kapriyaten pantai ngoten niku. Nyuwun pangapunten. Nggih. Mbak. Mboten napa-napa jangan wakile sinten. Sing penting sawerane, Mbah. Nggih, mangke kula wakile sinten ngoten. Monggo, Mbah Seno. Kowe to. Aku tak nyaron. Mbah Warok kula wakile Mas Untung ingkang nyaron menika. Iki MC-ne rasa joget, Mbah. Aturan danipun Mbah Damin nggih aturan jenggar saking Sasana Palenggahan. Monggo Mbah Damin. Monggo Mbak Damin. Gone diduk kaya biasane. Kaya biasane adep-adepan. Monggo ke aturan pinggang. Monggo.
mejoang jur kelingan anak lanang biyen tak openi wong saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing digadah biyen nate janji wong saiki apa lali ning gunung tak cadongi sego jagung yen mandung tak silih caping gunung omahe suwung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang wone padha lara lapa Lumoring sarira sinempuing daeng busana akaraya